raos sing manah kula boten mentala. Menawi wonten tiyang kang badhe nyamah dhateng asma Paduka. Inggih Dewaji. Raos sing manah kula boten mentala menawi wonten tiyang kang badhe nyamah dhateng Paduka. Sinten tiyangipun sinuwun? Kula ingkang badhe nataki dhateng tiyang menika. Ya, aku ngerti. Kuwi rasa tresnamu karo aku. Matur nuwun, matur nuwun. Ning tak jaluk netepana kewajibanmu dhewe-dhewe. Rasa melu-melu iki tak rampungke dhewe merga arepa malang-malanga kaya ndo mentang-mentang kaya gendhewa, kowe ora bakal kuat nandingi wong-wong Astina. Iki nek tak anggap perkara sepele ning ora sepele, nek tak anggap perkara abot janjane iso dirampungke nganggo rembug sing apik-apik. Ning merga watake wong Astina mesti ndadekake pancakara, mesti gawe geger, mula ya wis. Sing jeneng ana tetembungan nek cara Betawi lu jual gue beli ngono kae. Mekaten sinuwun lajeng anggenipun tumbas wonten pundi? Blendis, blendis. Ketoke bagus ning ngompong. Boten dados menapa nanging kula setya dhateng panjenengan. Kula iki setya dhateng panjenengan. Kula inggih setya dhateng panjenengan.